Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, aku rawan mulai. Terus? Ya ternyata. Gak toh? Maka sikat nih. Lho, kowe munggah karo sapa? Karo Gali. Lha medhe nyawa loro. Ora wani kok sok. Tepani, ya wani ya kudune. Ya ini piye to? Angen-angenmu. Enggak sing telepon jeneng jika ke jeneng teko kene kono mulai tak terne Lho, ngono. aku ora ngomong ngono. Ngomong ayo, sumpah ayo, angen-angen iki lho. Angen-angene piye? Mata ki piye to? Piye? Angen-angen aku ane mulai terna yo. Ya, Dikake kan wis ngomong nang kene, jerene medho nek terne. Kan tak kira nek kowe dhewe munggah. Yo Kowe ora karo ngomong Rio. pas ning kene kok. Wis larang kene kelasane, terus kene kabeh Ya. njogo. Ini kemudian nonton Kene lah gelar kene lah. Yo, motor motor para wong kaline banjir tak deni iku nyabrang blok kuwi Lho, tok. tenan bro kowe ngisor wingi ngisor gerasak ngono. Iya yo, ayo malam. Sik to urung kilo mbok sing nyantai sik nyapot to. Lah nyata dino to kae, wis jinjit to kok. Jinjit yo ben arep piye kono kok. Terna Ya santer pula to. Di santer dem kene di to. Santer endi? Goyak. Eri ta? Lalah senter nanti blindes motor. Aku iki gak duwe senter. Dar santer berar buku yo yo. Ya di mana kiek. Santer mu. Ya, ngomong. Gitu. Apa anu? Leh, Ana. bengi kan ngomoterno celeng iki pas udan bas tetek. Apa? Nanti bas dan lho. Tek lho tetek no. Lerek lek kono, lerek wis gowo. Lah gedan, ra ya wis sinari. Wah, aku nyumpet lu sapa dene? Kepiye ta? Saya ya andrek wi piye to? Lah. Ya tau tekan Wis piye to kok inget-inget golek apa? saja iki gelem ora. Ngerti to ke udan ki apa to? Alah. Udan banyu tak. Udan tetek ki apa to? Urip lho. Nah, deres e. Terus pengen yo padahal. Kalau salah semuanya ya. Lah kali iki disebule ben apa to, Bos? Dan ki lho Bos ngalang terus celeng-celeng loro. Ya wong lho anjir banget tentang. Lah sesuai kok kowe presiden ae to. Sama Rio ninggal Bayu. Rio aku betul loro mati Bayu. Lah kok jalangkung ae to. Datang gak di anu pulang dianter lho. Itu kerjanya sih. Datang nggak dijemput pulang nggak diantar. Ini itu datang nggak dijemput pulang nggak diantar. Lebih asu baru dan ronan yo sepi di bengi jene lamang mengo Bos. Wong sitok tok tapi sing liyane minep. Padha cik-cik wisan. Aku munggah medhi kok kene iki dapan. Aku kerja. Betul. Apa jadi dikemo gugur ya? Ora diten wong gugu malah aku. Iya bang. Saiki tiba to. Ning grup iki. Bos, ngelek anu Bos. Aku ngerti ya nang limpat kira Rio iki. Anu, ngeblur. Ngeblur kok terah kena. Enggak apa? Dia kan nanti kena mau limpat to. Lah sampe Rio iki jatuh kuwi. Saya mau lipat apa? Ora roh ta yo wong satu kuwi sing. Apa yang emang murah? Ana wong limpat ngono roh. Biar Rio tiba tak kira dari kuwi ya. Ya kamu ini yang Lek lah nek nyulah lho ya. Tuh apa toh? Besak. Lalah. Kodok apa toh kita begini nih? Kok soal enak kopet. Lho kuwi iki. Gendenge berapa ya? Kete banjir ya. Maksudnya kita biar kasih kuburan ini. Kuburan sapa? Nek kuburan biar gini kan biar kuburan toh, tapi nek ben apa? Mau gimana ini Ditunggoni. kan itu serak kali lebih gede loh kali ini. Tapi itu serak kali. Ini ya. Kakek wong jagong kok Jagung wangi. Tungguan kirane jagung. ngene kami tuwa ke. Kami tua acara sesuk Sesuk kok. iki wong arisan. Arisan ki dino apa? Ngapur ya mana. Malam Jumat Jon. Dino apa? Karo apa arisan. Oh, arisan lagi di Jembang. Ya arisan tiba-tiba melo.
Iya toh, iki kan ukuran sekarang. Alah lah, ben gini toh. Ngurusane wong dhewe kok. Ini kami semua tutup ya. Iya. Ini memang terbatas. Gede ora to kali lho. Mosok to? Dan tahu atas. Bareng wong kalongko. Wong sak nombane ndak mesok wedi. Kali lo cilik lho, motor iso go munggah kok. Siapa yo? Ya gile. Bongok. Yo. Kapo yo? Ana nang grugo yo. Wisan. Ongko iso kira piye. Bos. Apa-apa kan ngeter aja nggumun. Atok aku, Bos. Suasana kira Bos, ki wong mulai arisan. Cek wedi. Yo, ning awan Iya to, ning kene kita. Ya barang kok ngene lho Bos, apa sing wani jajal munggah dhewe. Kalian kayak ini gini ya dah. Gak ki lho paling. Gak ki lho, pangalor ki lho. Ini. Randu lho gue. Ora bungkal apik lah. Kita berapa? Kita Bungkan. gede lho Bos. Enggak sini. Oke lah. Wes teko kono ke lah. Teko omah. Mau iso wedi ni piye to? Paling pikiran iki Gak iso jenak ya to. jadi kayak mikir wi kayak nek andi iki anak wong ngono. Wi wis biasane ngono. Tapi aku nih gak tak pikir ngono. Pikirku los. Nek awake dhewe kan beda to, Kak. Jadi awake dhewe nek sekali fokus ning kono kan ning kono ae. Jadi ora mikir liyane. Aku aku semono ya. Programane iki mulai tujuanku mulai tak pikir nang teko omah. Aku gak mikir semono nang dalan nyene apa wis tak pikir. Oh, gak mesti sok mbene terus nek misal rabi ning Terus desa nang alas. desa terus posisi nang omah kene terus nggak dikon mulai bojone anake nangis. Masa mulai ya kan ngeterno. Lah iya. Kan ora mungkin to. Ya ora mungkin toh. Semono ning grogol ini terus piye nek mulai? Lah iya kan Ke tengah alas toh, Ge. musuhe alas. Metu kene ya alas, metu lor yo liwat alas. Kan kuwi. Terus Nek kono lho. Angger munggah kon jiko. mulai kan nyeterno. Ngeter. Iki kok kaya presiden ae toh. Jan wong urip. Dan mbak munggah di balik 10 kental lho. Gepuk wis rang-rang. Malah kayune tuku. Ya toh. Ya toh. Rasane katok aku. Omah makin jauh. Nek buungi suwe bebas. Mari barudan ya. Ya ki masih hutan. Hawannya hangat. Adem kok hangat. Jalan lu jembek ya. Dia ngeter aku soalnya apa kali ini banjir gue mantar gak iso. Lah kayaknya aku bisa ngemblaku. Kali ini padang mulai bengi. Dan nek mulai bengi gak wani awake dhewe kan ngeterno. Kuwi ngono Bos. Pokoke nek misal engko caloro kae misal montor teko ya gak ngeterno tapi nek Rio dhewe bendina kan ngeterne. Oga apa? Oga terus nek misal ora diterno kuwi turu ning kene. Itu lah, lu ngono ya. Ngono gak turu ning kene turu ning Dika. Nah, berhubung dhek nek esuk bergawe ya
terus mulai iki kan usum mulai anu sumber gawe to. Semoga besok jadi kerja. Pada saya kerja bos, kerja ini katanya bangkel, datang iso dijaga wong. Soalnya iki medan apa musimnya kok musim kerja, usung jagung. Lah kok usung ngapa ya? Bos Ngantuk kok. Iki enggak mangan ceritanya kalau ya bos. Jadi Terno. Lah. Gak apa wes. Atas semua. Lagi barman jet aku. Kalaran. Bukan wis ngono kok. Oke betul di petatan kali ya kowe ya. Dia mau ndek sore. Pijet ta. Udah bos jadi enggak ya kuinget apa? Stani ngeterno Rio. Ceritanya terlalu tok ora nek apa-apa. Konten ngawur iki. Konten ngawur. Yono ki konten akhirnya ya Kak. Terima kasih. Kau ikuti terus video-video berikutnya. Oke, tetap asoy. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi